Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu. Pada siang hari ini saya berada di Dusun Supeturang, Desa Bocek, Kecamatan Karangposo, Kabupaten Malang, Provinsi Jawa Timur. Berkunjung ke kandangnya Pak Sinten, Pak? Pak Sujud. Hah? Pak Sujud. Pak Sujud yang habis rukuk itu, Pak ya? Ya. Habis rukuk sujud. Pak niki mau dugi pundi? Dugi Tegil. Dugi Tegil. Betul suket niki mau. Nggih. Nah. Pak kandangnya jenengan kok sesuai sangat ngeten niki singen Bekasi ngingu pinten sapi, Pak? Namung 8 Niku sapi jenis napa, Pak, singen? perah. Oh, tahun pinten, Pak, jenengan ngingu sapi perah nih, Pak Sujud? Sinten ngandhape enten 10 tahun dugian iki. Mandek. Mandeke. Oh, Pak, singen niku kan mriki jeding, lek pucol kan sampai saat niki nggih. Nggih. Nah, nopoke Pak kok mandek ngingu sapi perah niku napa? Mboten nutut waktune, mboten ngoten Heeh. lahane, mboten kepolan. Sing Ndek Tegil. Nggih. Oh, Ndek Tegil niku nanem napa? Oh, jeruk sedaya. Loh, Pak, sapi perah singen niku pengeluaran kali penghasilannya niku gede pundi? Kata pengeluaran. Dadi rugi, Pak ya. Nggih. Lah Nggih, niku senasa rugi nggih mboten. oh, mboten jane. Jane me tenaga mboten saged asuh. Oh, tenaga mboten saged asuh, koyoke tenaga mboten kebayar ngoten ah. Nggih. Full. Oh. Mungkin jam 2 gopo. Oh, terus sampean mandek. Nggih mandek damel Mas Tegil. Ngoten-ngoten. Oh, niku ne sampean sade. Nggih. Oh, pajeng pinten Pak 8 niku singen, lek singen. Nggih, ngedoli gede-gede. Oh, mboten langsung grejekan niku. Nah, Pak, niki kok wonten cikar niki gadane sinten, Pak? Kadane Mas. Kok tasik sewae sanget ngeten niki? Nggih, sering damel karnavalan. Oh, mek damel karnaval tok makane dicet ngoten nah. Loh, Pak lah lek singen damel napa lek cikar ali? Damel rumput ta, Pak? Oh, saderenge damel ngeten iki ngoten nah. Nggih, kadane enggak ada weda. Damel niku. Nggih, kali keten Tegil waktu mutus. Oh, pas teng Tegil sapine kali diculaken. Jadi gede cancang kan do. Oh, ngoten. Terus angsal niki. Nggih. Nah, berarti Pak lek sapine singen damel nyikar, berarti saged damel brojol. Oh, Tapi singen niku saniki prei ngoten, Pak. gadane masih sampean ngoten. Nggih, praian. Saniki brai karena Enten pun sepuh. oh, pundi griyane Mas? Bapak pin nama. Oh, teng mriku. Lah, Pak terus sak mantune jenengan prei ngingu sapi susu niku terus akhirnya ngingu sapi pedaging niki. Daging ngoten-ngoten ngon iki. Oh, loh, Pak niki sakjane kan saged didamel nyingkar sih, Pak. Nggih saged. Oh, tapi mboten nate dilatih. Mboten. Belas. Belas. Mulai alit. Nggih. Oh. Nah, niki Pak Jut, sapi niki jenis napa, Pak? Terus kula si metal. Oh, si mental nggih, Iya. tapi pun turunan kepinten ngoten nggih kata. Mau tuku peken. Hah? Tuh masuk peken. Oh, tumbas iki peken. Samenten Singen? Oh, jadi 11. singen niku tumbas pinten? 11. 11. Oh, terus dek sampean pun pinten bulan iki? Pun juga nyaman niku. Oh, sampean tumbas sing niki ta, Pak? Niki, Pak. Niki. Niki kan. Niki tumbas 11. Iya. Terus pun pinten tahun dek sampean? Enten sekawan. Pun manak ping pinten? Asing ping kali. Ajenge ping kali. Lah anak sing pertama pundi? Nggih niku. Oh, sing anak kedua? Dereng. Oh, niki tasik meteng niki. Penting. Oh. Lah niku jaler. Astri. Oh, wah iku bakale manak malih, Pak. Iya. Oh, ngoten. Si mental nggih niki jenise. Kuwedi. Loh, Pak lek pakane niku sedinten ping pinten? Pak Sujud jenengan lek pakan. Ping 3, sami kaya wong. Terus lek dalu niku mboten didamelaken kaya prapen apa cek mboten nyamuk ngoten mboten nggih. Kadang nggih sampean combor apa? Mboten campur tapi gitu ya, Tok. Oh, Toyota mboten kali polar napa ngoten. Mboten nate. Nah niki wau Pak,
lek jenengan injing ngoten niku berangkat teng Tegel jam pinten? Jam 6. Mulai napa mawon di Tegel? Wow. Pasti nguruk Rabu. Oh, jeruke pun pinten taun Pak? Pasti umur 2 tahun. Pun produksian. Kerek. Oh, jeruk niku produksi normale nggih. Sing sae niku umur pinten taun? Kawan tahun, gangsal tahun. Oh, lek tasik kali tahun niku Nggih wonten wae arang-arang. oh, tapi lek kegembelen mboten wantun biasa. Mboten wonten. Terus lek cuklek pangi tasik nem niku terus elek apa? Nggih. Oh. Lah jenengan nandur jeruk sing pun produksi nggih wonten. Pasti ngentosi bunci apa nggih ler-lere. Oh. Selain jeruk napa mawon, Pak Jod? Ngenten lombok ngenten. Oh, tapi benten-benten tempate. Nggih status tunggal. Pinten luase, Pak? Namung 3.000. 3.000 niku Seberapa? jeruke pinten wit? 1.230. 230 terus isor-isor niku tumpang sarine lombo. Nggih lombok nggih ngenten jahe, Oh, jahe. nggih kacang. Nanti jeruke gorong panen, jahene panen, kacange panen. Pak, lah lek jahe niku pinten wulan? Setahun, Pak. Setahun nembe panen. Nggih. Oh, terus lomboke tang wulan. Nggih. Terus lek kacange, 3 bulan. kacang niku kacang brol Dol, napa? dol. Oh. Lho kacang bedol lek ditanem di isore tegakan jeruk ngoten niku saged lemu apa? Wah, saged, Pak. Oh. Lah ngoten niku rabuke jenengan napa mawon? Ngenten dugi sapi, Nggih. ngenten dugi anu PT. Terus lek sing kimia niku kimia Posca. Ponska. Ngoten